Sapa iki? Takon karo aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna. Kendhi Tayat Mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. tiban senjata cakra pecah dadalmu tibana mati dening aku Kepiye kae maksude? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong ki nek jireh getih wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong Ngamarta ora meneke Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali Sungsang bawana balik kaya